sore kaki tak silihke suarane Ibu Sukini. Nglebur dosa ya nang Wanci Surapana, nyadong kanugrahan ya ing Wanci Surapana kuwi nduk ngono. Mula Wanci Surapi ora kanggo srana turu. Ngono ya Yung. Iya. Turu kok surup-surup marai nyebel-nyebeli. Iya. Ngalang-alangi rejeki. Ngono ya Yung. Iya. Iki sowan ana ngendi? Ana dusun Sangkeh. Sangkeh. Rikala semana penyane Bapak Dukuh rawuh ana ngebuke dhewe. Uga para pepundhen-pepundhenku ing kene. Iya. Ingkang sak perlu awake dhewe supaya nyengkuyung keparengi warga masyarakat nggone sedya nganake bersih dusun utawa merti desa utawa majemukan. Merti dusun kuwi tegese apa? Merti dusun kuwi ngapik-apik desane. Tata gelar ngapik-apik desane, digawe resik desane. Iya. Ning jroning batin nenuwun marang Bathara kang akar jagat. Muga-muga warga masyarakat ing Sangkeh iki apa kang jinangka bisa kasembadan. Ngono ya Yung. Iya. Mula mbeng iki warga masyarakat sak iyek saeka praya bareng awake dhewe sowan. Waduh. Papane Kobet Jembar, Nduk. Iya. Kanca-kanca nom-nom kabeh. Iya.
Sindene sing maune tak janjekke 5 iki ana 6. Kamaka sing 6 ya ana, sing setengah ya ana, sing tuwa ya ana. Komplit pokoke. Iya. Ayo karang nang dusun Sangkeh. Heeh. Pokoke digawe sing sak regeng-regenge. Iya. Malah dawuh Pak Dukuh, pokoke le bubar cara biyen lho di dalang. Lah cara biyen niku pripun? Nek cara sing mbiyen niku biar padang agek bubar. Kira-kira ditunggoni napa mboten ra ngono. Nek ditunggoni ngono ya yang nek pancen padha-padha le tanggung jawab. Bubar jam 7 ora apa-apa lho. Ngono ya. Iya ning nek waju kabeh nunggoni le. Do nabuh kanca-kanca ki men semangat. Ngono ya. Tegese wong piyai biyen ki ya tenan ngono kuwi biar padang ning tanggung jawab. Anggir wanci wayang lekas kuwi tekan mengko jam 1 ki para sesepuh sing kakung-kakung. Ning mengko anggere jam 2 tekan padang ki ibu-ibu do gendong putra-putrane kae. Ngebaki meneh karo dolanan plembungan totet-totet kae. Nunggu golekan. Oh ngono. Ki ketok munggu kae. Iya, heeh. Ning jen Nduk, raning awake dhewe nyengkuyung warga masyarakat Sangkeh nggone merti dusun. Ayo. Misung-sungake pandonga nuwun marang Gusti Kang Akara Jagat. Kapandhakake warga masyarakat dusun Sangkeh. Iya. Panuwunane awake dhewe ya, Nduk, muga-muga warga masyarakat Sangkeh tansah tinebena saka panggiri kuda rencana katebena saking sesuker sakit, katebena saking bebendu, katebena saking pacobaan ingkang awrat, katebena saking lelara sing angel tambane. Kula tansah nuwun warga masyarakat Sangkeh tansah manggiya karahayon katentreman caket dhateng rejekinipun Allahumma amin. Para kadang tani kula dongake mugi-mugi anggenipun nandur tetaneman wonten ing Tegal kepanasan wonten ing Pasabinan tansah ijo royo-royo dipun doi dening Ama. Wekasan wancine ngunduh wae sae-sae. Tur topas regane ya pinuju mundhak. Iya. Mbok bakul sinambi wara nggih kula dongake muga-muga leadul rancak lancar. Kulak ya murah leadul iso digawe larang sethithik. Ha iya men entuk bathi. Ha iya. Rasa oke-oke bathi ki sithik wae. Nek oke-oke ndak malah ora payu. Ngono ya ya. Ingkang niku Rajakaya antarane ayam, bebek, menthok, mendo, sapi, kebo. Kula nggih ndongake muga-muga didoke saking lelara. Wekasan ingon-ingone sedaya sehat kabeh. Iso gawe senenging bakul sing arep tuku. Ngono ya yang iya. Bakul ki anggere nyawang dagangan sapi popo seneng mesti lenuku ya larang. Ngono ya yang. Lajeng ingkang makarya tebih dadak mawi nitih kendaraan nggih kula dongake mugi-mugi wonten margi mboten mangke halangan wekasan saged manunggal malih dhateng kulawarganipun kanthi ayem-ayem tata titi tentrem. Dumadakan kalenggan punika wonten ingkang nandhang rugut menapa saged kula sesuwun ndang antuk tamba. Amin. Anak-anak kula putu-putu kula sing isih padha sinau kula dongake muga-muga pinter kabeh. Wancine unggah-unggahan munggah kabeh, sing wancine lulus ya lulus kabeh, sing wis rampung kula dongake ndang antuk pakaryan. Sing tebih jodoh kula dongake muga-muga sing Joko ketemu kenya, sing Duda ketemu Randa. Sing tuwa rasah reka-reka.
Kula dongake panjang yuswa diparingi kekiyatan lahir batin awet anggenipun momong dhateng putra wayahipun. Amin. Kados sampun kecakup sedayanipun. Sarene menika wonten panuwunan pepeling saderengipun Ibu DPR minggah panggung. Raning menika pepeling kula pinangkani langkung rumiyin jer punika wonten gandeng janengipun kalian Agami. Wah kok nyawang bojoku ra iso dadak ngene ra weruh ya. Ayo Bu. Rukun Islam Bu, dibawani Bu. Ketekan apa ketekan sakmene gedine dadi. Sasa. Duwe Bu Guru tukang nyidang neng kene jebule. Kowe kerep no disidang kerep Pak kula. Rukun Islam. Menika rumiyin gawanipun Mbak Tutik ingkang lenggah wonten sangke menika riyen ketoprak Siniwati ketoprak. Saniki wis adoh ra tau ketemu. Ha iya. Kang lima puniki katindakna mring para menawi pinuju waras suarane ya lutung lumayan. Apik mele nek juarane kula. Wah. Aja padha ditinggalake. Iki swara apa ngeruk-ngeruk umet iki? Rukun Islam sampurna. Dados monggo.
ngangkani panuwun saking Pok Giyat Pedukuhan Dusun Sangkeh. Oh ngono ya. Kalenggan punika kula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Dewa menawi sampun bareng rawuh. Monggo minggah panggung keparenga paring pangandikan dipun sport. Duruk. Tuk. Matur nuwun Ki Dalang, Yu Cange, Yu Limbo. Nyuwun pangapunten nyela wekdal sekedap. Dangu nggih mboten napa-napa. Mangke anu tekan subuh saestu mangke. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. sehat, salam sejahtera kagem kita sedaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Ingkang kula hormati Pak Panewu Sanden atau yang mewakili. Ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Sanden dan Pak Babinsa rawuh. Ingkang kula hormati Pak Dan Ramil Sanden, matur nuwun. Ingkang kula hormati Bapak Lurah Sri Gading atau yang mewakili. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh Sangkeh. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh 11 dan 13. Lan ingkang kula hormati Pok Giyat Sangkeh dan Pak RT Kawandoso setunggal dumugi Kawandoso sekawan. Pastinya pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena pada malam hari ini kita masih diberi kesempatan bertatap muka, bersilaturahmi dalam keadaan sehat walafiat. Sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah, nyun pangapunten anggen kawula sowan randat menika titik ke-6. Titik terakhir menika Pak Dalang. Pastinya sungguh berbahagia pada malam hari ini diundang dalam rangka puncak acara Merti Dusun. Kalau wau siang nyun pangapunten Pak Dukuh dereng saged sowan amargi 4 titik yang sudah terjadwal sebelum menika. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, yang pasti tadi sudah disampaikan oleh Ki Dalang bahwa Merti Dusun adalah wujud rasa syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena kita diberikan limpahan rezeki, limpahan hasil bumi, dan juga keselamatan hidup yang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Tradisi ini juga mengajarkan kita untuk selalu eling marang Gusti, menjaga harmoni dengan alam dan mempererat kerukunan antar warga. Dan Merti Dusun menika pastinya kita akan selalu support. Bapak Ibu yang saya hormati, Pak Dukuh nyun pangapunten amargi kalau semanten panyuwunipun Merti Dusun, dan memang aspirasi yang tertinggal tinggal Merti Dusun. Sakmangke menawi ringgit wacucal benjang ngejokaken proposal ringgit wacucal mawon Pak. Dados anggaranipun langkung kathah, langkung ageng. Dados dumugi jam 7 niku sah ngaten lho Pak. Joget dhewe ki ambak nggih. Bapak Ibu yang saya hormati, pastinya DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta selalu support bagaimana kegiatan nguri-nguri kabudayaan ugi menjadi salah satu penguatan sektor untuk pelestarian budaya yang kita miliki, sehingga tradisi leluhur, tradisi yang sudah diwariskan oleh nenek moyang kita itu betul-betul bisa dilihat oleh anak-anak generasi muda kita, untuk generasi yang memang hari ini
cukup menjadi apa to wayang ki, apa to ketoprak ki. Lah niki sakniki nak napa ditangleti tokoh-tokoh pewayangan mbok bilih nak anak-anak kecil sik mboten apal. Sinten to niku Werkudara, niku sinten Yu Cangik, Yu Limbuk niku pasti mboten anu nak tokoh-tokoh sik di luar negeri asing niku kathah sanget ingkang dipun apali. Bapak Ibu yang saya hormati, sekali lagi pada malam hari ini puncak acara sungguh istimewa yaitu dengan pagelaran budaya wayang kulit. Wayang kulit niki mboten ateges hanya sebatas tontonan tapi juga tuntunan yang mana melalui kisah-kisah pewayangan kita bisa melihat dan bisa belajar arti antara kejujuran, keberanian, kepemimpinan dan juga belajar tentang nilai-nilai suatu keseimbangan kehidupan. Kehadiran wayang kulit juga menjadi simbol bahwa budaya Jawa tetap utuh, tumbuh dan diwariskan kepada generasi muda. Bapak Ibu yang saya hormati, sak sampunipun dalam sambutan saestu nyuwun pangapunten mangke pamit mboten saged dumugi jam 7 Ki Dalang. Niki pun lempoh niki Ki Dalang. Benjing-enjing jam 7 pun melampah malih anu. Saestu derek bingah pada seluruh warga masyarakat. Ini adalah arti kegotong royongan, persatuan, kesatuan. Gak mungkin terwujudnya puncak acara dengan wayang kulit yang luar biasa dengan Ki Dalang, Ki Suwondo Hadi Prayitno sik kondang larange jarene. Niku luar biasa. Pedukuhan Sangkeh saged nimbali Ki Suwondo Hadi Prayitno. Tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Sangkeh. Sehingga ini betul-betul membawa suatu hal yang cukup luar biasa. Kemarin saya di Malangan juga, besok malam minggu tadi sudah di Bisi, besok malam minggu ya wayangan. Mbuh ning nanggap Ki Dalang Suwondo mboten. Ning jarene larang kuwi mau. Dewan we rung nanggap mergane jarene larang kuwi mau. Mugi-mugi benjang Pak Dukuh lan sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat bukan mengecilkan arti sebuah anggaran merti dusun, tapi memang nyuwun pangapunten merti dusun menika anggaranipun namung sekedhik. Dados mangke aspirasi melalui adat istiadat. Dana keistimewaan ada dua macam, yaitu melalui adat istiadat merti dusun, wiwitan ageng. Yang satunya adalah atraksi budaya, ada wayang kulit, ada ketoprak, ada jatilan, ada reok. Nah, semonggo sak mangke mbok bilih semoga ini selalu diuri-uri dan selalu dilaksanakan setiap tahun sehingga betul-betul menjadi generasi muda itu betul-betul bisa melihat kebudayaan yang betul-betul kita miliki dan diwarisi oleh nenek moyang kita. Mbok bilih mekaten sekali lagi apresiasi bagi seluruh warga masyarakat Sangkeh. Kula ing taun menika saged gotong royong merti dusun rumiyin. Benjang mbok bilih kula tenggo proposalipun akhir tahun menika, mbok bilih tahun ngajeng badhe nganakaken ringgit wacucal. Kita tunggu proposalnya. Nak ora ya ben go liyane. Lah rebutan kan itu. Mbok bilih mekaten wonten klentah-klentu anggen kala matur tata basa sikap mboten meranani penggalih panjenengan sedaya saestu nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun awit saking ngendikanipun Bu Dewan nadyan tau tekak ning aos. Cendak ning mentes. Iya. Garang Dewan saiki ya larang ing kowe iki haus. Nduk, ana apa yang aja nganti suwe-suwe iki lakon iki dawa ngarep dawa mburi. Iya. Langsung minangkani panuwun nyuwun kelinci ucul kagem Mbah Harto wonten Kampar Pekanbaru. Matur nuwun panyengkuyungipun saka Pekanbaru.
nyengkuyung kok nduk iya. Terus sing ngarep mau isih siji sambel kemangi ngono. Katurake kagem para pamriksa. Oh, saka Pak Biyat iki mau. Kepareng midhangetaken sedayane sugeng mriksani lan midhangetaken matur nuwun. Sing dipinangkani sing endi dhisik? Ya sing ngarep mau dhisik. Sambel kemangi. Slendro iya. Pasrahke sing nom-nom nek sambel kemangi. Mbak anakku Wulan, Mbak Wulan ayo. Sambel kemangi.
wengi. Iya. Terus neng pelok barang minangkani kelinci ucul. Iki ana bawane lene. Ana Pasrahke anak wedok Nanda ayo.
juta. Ngono ya ya. Sekarang ya adang-adang tetese bun ya kadang ya troco, kadang ya teles ya kadang ya teltak-teltik ora apa-apa sing penting disyukuri nek ra ngono. Slendro songo iya caping gunung. Mbak sapa Intan nyaping gunung ya nok. Bawa nok. Dijengglengke ning aja kaget ya. Duga-duga sik ngendang kuwi isih bocah. Wong jero eling genjeng sak gelemu dhewe. Kuwi burung pojo-pojo. Nah. Ya nak alon-alon. Kok nek kira-kira eling genjeng kebanteran omong simbah ya nak ya. Nggih. Oh, engko mbangane tak genjleng dhewe. Ya. Neno. Saben bengi. Oh, suarane wis ndredeg, ora ada sembrono kowe. Wis penak urung nok genjelengan semene iki. Nggih, pun. Kurang banter ora? Kurang banter. Oh, kurang baleni. Terangane cah cilik sing ngono ya banter ya kuat e. Baleni. Saben bengi, ayo. Saben bengi. Nek wes pas, heeh. Pas. Wah. Hamulane penak. Sing yo. Wes aja nyawang sing rebab. Iki ketoke ndenakke ning sing rebab. Sering saged, Pak. Oh, rung iso. Ayo dadi warai kono nek arep. Lanjut nggih, Pak. Wes ora sangrung sik si Andri sik nyaron kae, sing gondrong kae. Kowe aja kae dibojo anake siji. Yo. Men pokoke tok turuti wae sak pola-polae tutno wae nek pokoke. Ra engko nek malah penak engko.
bocah iki ora ngerti kikluk ya. Apa tak kiklak aja. Meneng wae ora. Ayo. Ya. Panas Kok dibolak-balik? Penak dibolak-balik. Udan panas aling-aling caping Najan-najan. Tekak lora. Karepe kon tekak lora rupane ireng. Oh. Oh ngono. Wah wis tuwek kok isih. Ngunduh layangan. Ora ketemu wong tuwek kok ngunduh layangan. Rekan-rekane kancil. Kira kelingan anak bojone nganggere ngono. Iya nak ya. Natian Nono. sarta Rasul Jogeti nak. Natian
seneng-seneng disambung mengko nek gara-gara iya. Koko sing dupa kemelun ngening kencan sang bage kawangku sagung jajan nanging sanget hangipi sang resikane putra kang anjuk saking yati